Pak Budi, monggo Pak RW 03. Bukan Pak. Sikile. Yo. Kirane sing digotong radio apa aku iki tukang tambal ban uripe sak dalan-dalan golek duit sing halal apa penting cukup sandang kelawan pangan tukang tambal ban uripe sak dalan-dalan nasib apik duwe kantongan penting cukup kanggo sandang lan pangan. Iya Toki Bebas, juragan ini bebas. juragan ki los Pokoknya. Kalau mas, timbang dipecat loh. ya Mak jedor ono ban pecah. Wah iki mesti rezeki tako. Mak jedor dor ban pecah maneh. Iso rezekine tambah lumpuh. Tambah lumpuh. Tambah lumpuh. Tambah lumpuh. Tambah lumpuh. Sini sayang, goyang bareng Mustika Raja di sini yo. iya Rezekine sak dalan-dalan golek mangan duit sing halal penting cukup kanggo sandang lan pangan. aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik Duit ning kandongan wayah apes wedangku krasa kroncongan. kita goyang lagi yuk Mustika Raja sajose Goyang jadul Mbak Evi. jedor ono ban pecah. wah iki mesti rezeki teko mak jedor Ban pecah isi-isu rezekine tambah lumpuk. Tambah lumpuk. Tambah lumpuk. Tambah lumpuk. Tambah lumpuk. Pak Bayan monggo
wong tambal ben uripe untung-untungan nasib apik duit kantongan kantongan waya ampes menangku rasa roncongan Apa to ku? ana ban bocah wah iki mesti rezeki teko emak jedar ban pecah maneh isih esuk rezekine tambah lupuk oe tambah lupuk oe